Pengennya naik je. Enakan yang duhur anak naik. Keluarga besar pengantin sunat nah. Kinki. Iya. Iya. Dede Ibnu Gibran. Iya. Keluarga besar sing penyurungan. Karot Cirebon. Pengantinnya Dede Ibnu Gibran. Mangga. Mendian. Ayo bu, jareku pengen ngesor. Kangge, Mimie, hah? Mama Kamil, Mama Kamil, Mama Kamil, Mama Kamil. Pantas den sawang, wadon lan lanang, si pengantin. Manis misme mama siapa ini? Mama LS sayang karo somae. Bos TR, Bos TR, sing dadilanang Bos TR maning Bos TR. Sumpinge kembang ibu kaci, ari kembang wijaya. Bos LS, Bos LS, Bos LS. Sing dadi wadon kardus mangaria harum mewangi penganggone angge numpake beca keliling kota mimi kaji karo somang rong pulewu cilik ai nolek nyanang ngakeman ingkang dadi bos LS maning bos Rebon sayang bos Rebon sulingan mamaning sulingan bos Rebon suling seket bos Rebon suling seket makarisan bos Rebon sapaki wong bojong aduh wong bojong sayang bos pete sayang wong kang paling borang ayai arkan ayai arkan wong sing paling enak ayai arkan sayang ayai arkan sing paling borang ayo sawer Mimie keken ingkang dadi martuane mendadene yen laku iring-iringan Kangge Mimi siapa kana gawe ribut ikan dadi Mimi Winda sayang Mimi Winda mangga mangaria sambung maning kangge Bapak Kaji kangge siapa ini hah ayai arkan terus wong sing paling boral ayai arkan kangge bos LS kangge Mimi sambung siapa beli bos sulingan mamaning sulingan siapa bong ayu suling seket makari sanga bapak sipa aduh bapak sipa sayang wong sing paling eman wong kang paling borang aja di film duit Mama 2R durung Mama 2R Mama 2R sayang ai sabaki kangge Mama Nai sayang Mama Nai wong sing paling eman dewe Mama Nai terus
Mamah Nai. Mama 2R. Mamah Nai. Gajah Sawer Mama 2R. Aduh Sensasional. Mamah Nai maning. Papai sipa wong sing paling eman. Papai sipa. Bos Warim. no? Bos Warim, Bos Warim. Bos. Aduh Bos Warit sayang ai. Bos Warim. Ai. Ai. Bos Warit sayang. Tuan rumah singa paling borang. Kulanya disawer beli. Tuan rumah. Ayo Mi. Kangge ibu hajat singa paling eman. Demen rukan ditinggal lungan. Gunung-gunung mah digawe sawah. Angel pisan kang banyonangane. Apa ki di pasukan apa? Durung-durung digawe salah. Ibu tuan rumah sayang. Angel teman kang lakonan. Lagune apa maning? Wong ayu. Maaf, sapa kan? Nok salsa sayang wong ayu aja kerek mudun. Ya.